para putra putri cipta budaya Sri Kandi Silvi Ses piye Mas Bayu wis sedher apa urung? Ayo lo Mbak Silvi. Ayo lo. Katuran pinarak Mas Dayut. Asal sarangan kanca-kanca cipta budaya wonten dalem punika. Andi budaya rawuh matur sembah nuwun. Anggun ya iki lho jaranan putrine cipta budaya Mas Bayu sesdor nyanjeraan dua racun alon-lonan lelampaing dening para Sri Kandi kang tumuju wonten sakjroning pawiwahan kang rinengga lenggih para putra putri cipta budaya alon-alon lelampaing kadya dening para Sri Kandi kang tumuju wonten sakjroning pasemonan kang agung wah renyah merga kena abang lho Mbah Carik Pak Mul karo Pak Mul lagi disenggak Mas Soni suarane jarine renyah kena abang-abang lho barane op ayo lo Pak Mirun hop ayo Dik Silvi sing alon-alon lan uga sing prasaja anggone jejogetan kalian panjenenganipun Dik Sal capun Dik Keisha lan uga wonten Dik Tiar dalu punika Nduk ayu sing alon-alon wae nduk wah
Yo iki lo Mas Bayu Sesdore Jaraan hop goyang sithik sekali lagi aja lali kanca-kanca sing keri salam Sesdore Jaraan yuk op korban selanjutnya Mbah Mandor. Nggih bagus kalian bagus. Iki kula rantos. Iki lagune Dino. Lanjut bagus kalian bagus lagune Dino. Oh tak kok juga ning Mas Gelendeng. Jajar, Pak Dungding, ayo. Oke, siap. Tangannya di depan. Yoga, Pak Dungding loh. Pak Dungding. Ayo Mas, tekno. 1, 2, 3. Kosek. Andang. Kosek. Iki Mbah Mandor korban berikutnya. Ya, siapkan. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Salah. Ada gula. Ya diawiti sik to. Sik contoh iki contoh. Oh, dram. Ben rada dawa Oh, aduh. Kok sik to. Kurang 200 engkas nun ben. Ya Allah. Ayo. Jambu alas de manis rasane. Kanan, kiri. Najan telas tak enteni radane. Asai. Hop. Iki mengorak ngono lho, Mas. Wayahe enteke ngono, wayahe enteke iki jambu alas. Ora kuwi. Piye? Sayange wis duwe bojo. Kuwi yo, ayo. Lah mangke iki karek sitok iki. Nah, ya kuwi sing bener. 1. Ayo kanca-kanca. YouTuber. 3. Kabeh melu joget. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku kebaco tresno. Madhep buri. Ya, asai. Rasane ngati. Yen aku ra kakon melu duweni. Tung. Ayo Gus. Yuk.
ayo sing hati-hati nduk Sri Kandi Cipta Budaya Dik Silvi, Dik Kapur, Dik Ayu Kesa Halo Dotian Pak iso katut iki ana iki ya jenenge sesdore jarakan. Oh he he ha ha. Oh. Ha ha. Ocak dos. Miris saben dina ngantos tangi. Ronggonku ngambet saya
Asis kalian Pak Joko yang izin saking lelajan Deji Tulung Agung aturan pinarengan sebagai Jawa oh ah haid oh ah haid oh ah haid oh ah haid yuk oh ah haid oh ah haid yuk oh ah haid oh ah haid yuk oh ah haid oh ah haid Titi Wanjini paripurnaning atur Sendratari Turungga Putri Cipta Budaya Mas. Lalu gasa mangke uga ngaturaken megahipun wonten kang putra putri saking Mas Amit lan uga kanca-kanca kalajengaken wonten tari rampok sika bareng tamu. Opa. Jas. Yuk.